Jaya Raden Patih Gandamana. Mestu padha dawuhipun Sang Nata Prabu Pandhu Dewanata kinen nyuwara sapa nang tulis inggih punang Nawala saking Prabu Kala Trembuku ing sampun den gantos dening Raden Haryasuman surasing punang Nawala. Mangkono wijiling pangandikanipun Raden Patih Gandamana. Nawala mugi katur sinuwun Prabu Pandhu Dewanata ing negari Ngastina. Ingkang sepisan bilih kula ngaturaken taklim kula konjuk paduka sinuwun Prabu Pandhu Dewanata mugi sedaya nayaka lan punggawa manggih rahayu widodha nir ing sambikala. Dungkap duwengkeng wigatos lumantar punang Nawala menika mugi dadosaken priksa sinuwun Prabu Pandhu Dewanata ingkang sekawit Kala Trembuku menika dipun anggep dados siswanipun sinuwun Prabu Pandhu Dewanata. Nanging wekdal menika saksamunipun kula dalih lan kula raosaken Kala Trembuku ndhedheping nglesot wonten ing negari Ngastina sami kemawon bilih paduka Sang Marting Jagat sinuwun Prabu Pandhu Dewanata badhe ngepehaken kawibawanipun Prabu Kala Trembuku. Kamangka duh sinuwun bilih Prabu Kala Trembuku kula menika nggadahi raja telukan kathah pinten-pinten nayaka kawula punggawa ing negari Pringgondani. Pramila wiwit dinten menika Kala Trembuku babar pisan boten badhe caos sebo lan boten badhe marak sowan dangunipun gesang wonten negari Ngastina. Malah kepara kula badhe neter badhe nodi kasedanipun Prabu Pandhu Dewanata. Kula kepengin nglenggahi dampar keprabon sawetawis kula nyuwun kanthi sanget relaning penggalih sinuwun Prabu Pandhu Dewanata kersa lereh keprabon Kala Trembuku kula ingkang badhe gumanti nata negari Ngastina badhe kula blengket setan alas. Yayi Gandamana lungguh lungguh. Sampun sinuwun sampun dipun candhek kula nyuwun pamit badhe kula jantah kula badhe tumuju wonten negari Pringgondani yen sinuwun Prabu Kala Trembuku badhe nelukaken kawibawanipun Gusti kula ing ati jasad kula Gandamana tandhingipun Kala Trembuku. Gandamana menepna rasamu weningna paningalmu leremna panca indriyamu ingkang sumeleh dimen pikoleh Yayi Gandamana. Dodo muntap lir genotap cocok bang mawengawangis kumrewis pucuk ing rawis es musugal yen ngandika Koko Adipati lan Koko Prabu Pandhu Dewanata pitados menapa mboten saking pandhugi kula bilih menika cetha pergata wela-wela cethanipun Prabu Kala Trembuku menika badhe mbalela
badhe ngendhe kawibawanipun lan badhe nelukaken kawibawanipun Koko Prabu Pandhu Dewanata menawi saking pemanggih kula bilih keluhuranipun Koko Prabu jagat tanpa timbang ratu ingkang berbondo berbandu kok namung dipun kiyas namung ngembe dhateng penggalih paduka yen cara Harya Suman kula mboten rila yen cara kula mboten tripan sarujuk sanget menawi Patih Gandamana badhe majeng wonten palagan aduta sing balung muleding kulit tinimbang diluruki prayogane ngluruki luwih dhisik. Suman. Celandhakan ucapmu kuwi. Saben-saben ana parapatan agung mbuh sing dirembug kuwi apa? Mbuh wigatine apa? Nanging pantok pepuntaning rembug aturmu kuwi mung dadi wisa tembungmu ki mawa racun. Lho nyuwun pangapunten Kok Kadipati menika sampun wonten bukti lan wonten seksi buktinipun Nawala penantang menika dene seksinipun menika ngrayi kula pun Harya Suman kula ingkang nampi Nawala utusanipun Prabu Kala Trembuku menawi Kok Kadipati kok mboten pitados monggo kula medal Jawi dipun tingali wonten ing alun-alun prasasat negari Ngastina sampun kinepung wakul binaya mangap nyenyeping mriyen Kalontaka bedhil bebrondongan katujokaken dhateng Kuthagara negari Ngastina mila yen Koko Prabu Pandhu kok mboten tumandang kinten kula dumadakan malih badhe ngrabasa prang dumugi wonten Sitinggil Binaturata satemeng samangke badhe ngujemaken asmanipun Koko Prabu Pandhu. Aduh, kakangku Yayi Pandhu. Kok Adipati kula nyuwun pepajar. Yo, rada percaya ning sithik. Rada percaya ning durung banget-banget Suman. Lah sampun. Buktinipun sampun cetha bilih menika mujudaken layang penantang. Ewa semanten kok Adipati kok mboten pitah wis menengo. Kaya bener ning aja banget-banget. Upama kok aturmu iki mengko ana bukti lan nyatane aja banget-banget nggonmu kementhus lan kemaki lagak lagu-lagon legiyane nggonmu matur nang ngersani Yayi Pandhu. Aja nganti tembungmu aturmu kowe golek pendhok merga kowe kepengin ketok. Lho yen kula mboten betah pendhok dasaripun kula mboten mawi ngagem setagen. Cekak ngagem rafia utawi kendhit yen sampun cekak mila mboten perlu ngagem pendhok wis meneng. Wong nek diduruti kok ora ana rampung nyomongmu kok mesti nyuruh weteh kaya badhet sewu sing ngandung mangsan. Yayi Pandhu kula wonten dawuh prayogane yen saka pinemunipun Kakang Yayi Pandhu utusan pepatih ing Ngastina yaiku Gandamana sak perlu kinen nyetitekake kabar ingkang sumebar lumantar Nawala iki bener lan orane aja gegabah malah kepara Gandamana lumakuwa minangka dadi duta agung kinarya berdamen antarane Pringgondani lan ing negara Ngastina aja nganti ana gegempuran perang gedhe sebab sing jeneng perang gedhe iku mau tanwurunga sing menang bakal dadi pindhang sing kalah bakal dadi rempah gajah perang karo gajah kancil sing dadi kurban wong gedhe padha regejegan wong gedhe padha dredah pasulayan peperangan gegempuran ora wurung wong cilik wong desa wong tani sing padha dadi kurban anane mung bingung inggih menawi ngaten keparing pingrai kula kedah utusan Yayi Patih Gandamana prayogane mengkono ning Suman kudu ngawat-awati ning sing dipasrahi Gandamana inggih Gandamana kula wonten dawuh jumbo kelawan pengendikane Koko Adipati ditiwanci dene Yayi Gandamana ndak seraya kinarya lumaku duta agung saka negara Ngastina keparing ingsun aja nganti ana dredah lan pasulayan malah kepara dirembug sarana ingkang aris dirembug kanthi becik Yayi Patih Gandamana lumaku dadi
duta Ngastina supaya dadi syarat sarana berdamen antarane Pringgondani lan ing negara Ngastina. Tak suwun kanthi banget aja nganti ana peperangan prastawa timbalan Dawa Paduka. Daya-daya ing api jasad kula madal pasilan nyuwun pamit nyuwun harjaning lampah sing ati-ati Yai Pati Gandamana. Sawetawis sampun paripurna pepanggihan ing pahaman wekdal menika Kadipati Yai Pandhuya prayoginipun kula suwun kanthi sanget Kadipati miwah kadang kula Yai Yama Widura dipun dherekaken Yai Suman supados njampangi lampahipun Yai Patih Gandamana. Ya Yai Pandhu yen mengkono wis ora bakal tidha-tidha maneh pun Kakang ora bakal negake marang kayuanane Yai Pandhu apa dene Nayaka lan para kawula daya-daya pun Kakang minta pamit metu ning jaba. Yai Widura kula wonten dawuh Koko Prabu derek naka Kadipati Dasarastra kawula ninggi ngestaken dawuh Yai Suman kula wonten dawuh metu jaba jampangana lakune kadangku Yai Patih Gandamana kawula ngono nggih prastawa timbalan Dawa Paduka daya-daya madal pasilan nyuwun pamit paripurna pangandikane Sang Prabu Pandhidewanata nglenggahi tembung sabda Brahmana Raja jelek saking palenggan dampar gading arsa kondur anggedaton kaya winali ing swasana kondure Sang Nata kinur mantan ungeling damelan monggang. Tengarane ngajurit gong maguru gongso tata kadya butula wara panjriting turanggesti rakata ingkang twaca lelayu sapi kenclang kenceling kenceng gentileng bareng sesak kempol nekane ning alun-alun negara Ngastina. Prajurit maragake ngaku sapa kowe wani nekane ning papan kene sing kudune takon kuwi aku Raden Surtayu. Kowe Surtayu dasar nyata kowe wadyabala saka negara Pringgondani. Iya kekesate sinuwun Prabu Kala Trembuku aranku Tumenggung Kumandang Garba. Sapa? Tumenggung Kumandang Garba. Menungsa ora tata jeneng kok apik temen.
Lho kok apik temen piye? Jenengmu kok metantang karo wuda. Kumandang garba kok metantang karo wuda. Tekamu ning papan kene mung ngarep gawe geger. Ngirit wadyabala sak gelar sepapan, jangkep nggawa gegaman. Makuwon mesanggrahane ngalun-alun. Ora sakokan gunem sing tanpa guna. Aku ngerti leketaning atimu, kekarepaning wadyabala pringgondani, mamak momok tumindakmu karep ngepehake arep ngendhih kawibawaning ratu ing negara Ngastina. Mungsih aku Raden Surtayu. Raden aja kleru panarkamu kuwi aja kleru pandugamu. Tekakoning papan kejatine mung diutus dening Sinuwun Prabu Kala Trembuku saperlu ngaturake nawala konjuk Sinuwun Prabu Pandhu Dewanata. Kowe arep selak. Kowe arep selak. Iya. Yen karep selak padha karo wadyabala pringgondani jiring getih wedi mati. Kowe ora tanggung jawab. Gawe perkara gawe ontran-ontran ora gelem ngadepi. Lho. Lah kok malah suwe-suwe nyawu gawar ngawur tumindakmu. Kumandang garba. Gelem ya minggat ora gelem kelakon dadi bandan. Aku mau ngarep ngenteni Sinuwun Prabu Pandhu Dewanata, aku sing paling dodo. Buta ketemu kelawan Sinuwun Prabu Pandhu Dewanata langkaana wandane Surtayu. Wah, suwarga ginawe ayu. Ngemping loro Genjapati. Yen ngono karep njajal nantang kasektene wadyabala pringgondani. Apa sing tak wedeni? Cedhak tubruk adoh tali jadung dadi bandan maju grita ndasmu. Suwukane wis serot.
Mus mus godhong langsar kuandang yo yo hey awas Pandhawa tata gati wisaya Indriyaksa sara maruta pawana bana margana ladala bojleng perjaga iblis laknat lakune cilik-cilikan ngaglahe ngalun-alun ngalake dodo baumu kowe wong gendung kowe wong kumalungkung kowe wong umuk ana buta segunung anakan gedene putra dalem Pringgondani jenengku Dedya sandung gunung dasar kepara nyata kowe sapa kok dengklek maju ning alun-alun aku Raden Kartomarma Balya piye kowe Balya oh gampang temen sing diantu-antu ratu Gustiku ya kuwi sinuwun Prabu Pandhu Dewanata gelem bali yen wis entuk keterangan sing cetha dumadakan niat becik kok ditampik malah kowe gawe geger kowe gawe ontran-ontran nganti kok ora gelem mundur ora gelem minggat aja takon dosa lakon gedeng siram oh Kartomarma magao dadamu lakon tak sempal sawurunga yang lungeng gadhong malengkung oh no
Ayo. Bos. Ayo. Hai. Oh, ha. Hai. Ora krasa. Dane ora krungu. Jar maju, kroco gaman, kroco gaman. Kroco gaman. Yo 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 maju maju gempur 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 Mangkahang grasa sumbar lindu bumi gonjing gumaludhuk gumaludhuk kuntur ketuk umop kang jala nidi ladala bujleng berjoko iblis laknat lakune jelik-jelikan Raden Gagah Wideksa nekane ning alun-alun wigatine karsa apa Raden yen pancen niatmu ala kepengin ngremuk Wadyabala Pringgondani iki Raden Arimba mungsuhmu Raden ayo ngaku
Aja nganti mati tanpa aran kowe Raden. Mengko buta ditepungke. Iki warangka dalem ing Ngastina Raden Patih Gandamana. Kowe Raden Patih Gandamana dasar nyoto. Amit sewu Raden Arimba panjenengan nekani ana ing alun-alun. Iya. Ora ngira babar pisan yen jroning alun-alun Ngastina kok dadi pecah gegempuran wadya Pringgondani lan wadya Ngastina. Oh, kok ora sah ethok-ethok ledok ing pangucap kowe Raden Gandamana. Aku minangka dutane Sinuwun Prabu Pandhu Dewanata. Duta agung ya duta mungkasi kinarya syarat srana dadi perdamen ing antarane Pringgondani lan Ngastina. Aja nganti ana kang padha pasulayan dredah remuk bubuk dadi rempon.